dan dasar gay. Cek. Thank you.
Lele bak dene di pusaku iki. Oh, matane. Eh, eh. Apa? Lek. Maliok kape pitul iku ora kurang bakal samar karo kawujudanmu. Wis, wis entek nek dari sitok iki karo pitul iku. Eh, piye? Eh. Apa? Tambah aji-aji kowe. Wis, aji-aji terus kowe. Ayo, Gus. Mercone entek. Tepangake Bu Pak, nami kula Karmin. Nih, niki Karno kali Karmin nyambut damel teng gene ngulaan. Nih, jadi iya kali pucang ya ngulaan nanti telah wis lali sirahe ngeluh. Alah ngene lho, ayo do nyambut gawe ora usah kesuwen. Mergono bintang tamu ni singko Jakarta, eh, ngombati do kepenaan awak dewi. Lu, Pak Lurah kok mantuk? Ampun mantuk apa Lurah? Aduh, urung ngawer kok mantuk? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Gusti, Gusti. Aduh, ya wes, ya wes, ayo, ayo coba kerja, ayo, ayo.
Tansah mancai menapa ing dados dawuh panjenengan. Ayo,
apa? Manut apa? Nek iki manut jenengan to? Ya sing manut ya si Tresni adine kuwi. Ah, beda nek kalih si Tresni. Piye? Bangun miturut datang tiang sepuh tiang mbakipun niku kon sinau nggih sinau. Nah. Nggih. Kenapa nggih ngopo? Iki saksine. Senakalane anak muda kuwi anggar positif ora apa-apa kendhani. Ternyata ne yo pinter anakku kok. Apa? Ning bapak e wae ora trimo. Untuk tesi kesuwen matane ilang.
Dojo di sini. Ono surabi. Super Jarum sebelah sini, sing kiri turun, ayo. Oh, jurus.
lantri ya. Lah kok lantang apa wedok? Aku ngerak ini lantri. Lah ini apamu ini? Niki riyen pun nate hamil. Oh sing jenenge Bagong iki. Bobot nggih. Oh. Lah bobote ngijame orang-orang dadi kaya niki. Kuwi maksudku kula niki kaya jenenge LGBT. LGBT. Yo enggak apik kuwi. Sing aneh sapa? Yo, akeh sing bertentangan. Iki wis aja ngomong kuwi. Iki darah kene iki wis jati kuwi. Nggih nyuwun ngapunten, Ndara. Menggolo. Jadi, cerita, ini jadi lanang apa wedok? Kundi, biar situasi. Oke. Apa ya? Kau ini lanang apa wedok? Gak pengen ngobong, tapi ini aja melok ngomong. Apa nyobong-obong, karepu? Kalian kan jengit
Manggala Yudha. Iya. Badhe matur. Nggih, kula badhe matur. Kok iso maturi matur apa? Nggih. Mboten maturi matur. Oh, matur. Ajeng matur. Estunipun antawisipun Tanjung Anom. Heeh. Iya. Kalian aku. Iya, jelas. Nggih. Nayaka Praja prajurit saking Tanjung Anom. Sak dinten menika. Sing to, Nayaka iki artine opo? Nayaka niku telo sing digoreng. Aduh. Enak omong ngene iki kok. Iki jenenge bupati pekok ya ngene iki. Oh, ayo. Bupatine pekok, bocone bentuk ya. Bupati pekok. Tapi iki gampang. Lagi peka niku lek peka pati pati ati budi ya betul kudu bupati ati pati cetanipun panji anom kasorat kale adipura gawean bener.
banyak. Duh, banyak nih kados bebek. Tuh, banyak iki ya kaya kowe yang banyak iki barang lho ya, ngerti ora? Yo bongi. Ya kan Mbak Mas. Stres iki. Dewe katimbalan kula kancil romo. Nggih ngerti diundang karo kancil romo. Mangan tas kula tasen kedekat romo. Iya, senajan kowe wis ngerti ning sakawit aku punya tujuan sing apik. Kira-kira tujuan sing apik menika napa nggih romo? Mas mau kudu enehi contoh-contoh sing apik aja nganti apa? Orang nyocok itu nanti nih kan dulu kados ngaten boten kirang-kirang angin pulau ngemotake kali kan masuk Tresno yang tau kali yang suku menikok gak ada itu terokom tata promo lantai jauh kulo romo iya Tresno lo paling jauh kan juga itu di pasar kalau gua sopannya kurang jadi kamu tau bu cepi itu pun jangan anda pasarnya itu kurang apa Tresno lho paling gawat aja kok. Lho kaya gadot kocong iki ya. Tapi jenengan lek nak apa nek timbali ya karo kecelek. Iku alus. Pancen no. Tresno. Paling jauh. Lho kaya tesi baju. Ini iki je kados pundi kanthi romo? Ngerti kabeh. Kanan lawan kita mau ndi? Tanjung Harga Pura. Nah, Harga Pura kuwi sok bebuyutan. Nggih. Lah, sing aduh aku ngomongke piye iki? Apa si Jutes dhewe takon maju? Kae sopran lho. Menawi panjenengan ngesakake kula ingkang maju dados prajurit, kula nggih sakah lho Kanjeng Rama. Ning ngono ya, Ger. Senadyan sliramu bisa, kula wis padha karo ramamu. Kados sliramu mani-manjing ngene ing palagan. Ning ngene lho, Ger. Isih ana kandhamu. Ya ta? Aku seneng duwe wanita, duwe putra wanita, duwe semangat sing dhuwur. Dudu tiga semangat karo mamu, ya ta? Iku yo ngendi bae. Wanita. Iya, iya, iya. Ya. Soale wanita ku memang ya kudu duwe contoh iki akeh. Akeh pahlawan wanita kaya dicak dene akeh. Terus wis macem-macem nang iki. Ya apa lho kaya kowe. Piye? Aja, ora ngomong apa. Ora ger. Menawi Gusti Putri kados pundi? Menawi kula boten setuju. Boten saruju. Kula nggih boten saruju. Lah terus karepmu? Kula saruju menawi yen masuk Sutrisno ingkang dados manggul yudha. Sutrisno? Nggih, kula paling jauh. Terus nyentak ya karo. Kowe krungu apa ucapane Mas Kwi? Sampai boten mangertosi. Inti nih. Nggih, kados pundi, Romo. Yen kowe nduwe rasa tanggung jawab karo kadhapuk kadipaten kene iki. Saora-orane kowe iki kudu turun tangan, cangkup tali wondo. Piye carane mergi ngadepi musuh? Apa kowe ora isin yang kowe yo tak leboke kunjara adimu tak kawon perang ana apa kowe ora isin? Manut karo pimpinan yang kan yo. Menawi to kula dados senopati perang. Antara sipun kadipaten Argo. Kula mboten purun. Jalaran kula mesakake para kawula ingkang mboten mangertosi dodhok perkawis sing kathah sing dadi korban. Korban sing endi? Apa wong Tanjung Anom sing dadi korban? Mboten. Sopo? Tsunami Aceh. Tsunami Aceh iki doe ngene ta ya. Iki sing saiki Ukraina. Dadi ngene nggih, kados piye? Nyai Ratu, kowe gawe keputusan. Ya. Ji. Saya mau kerja kaya ngono. Kowe iki tanggung jawab. Kudu gelem. Waduh, ya. Kowe piye? Wis dipasu. Yen to Kanjeng Ibu lan Kanjeng Rama sampun dawuh, kok inggih panjenengan menika purun ngestokaken dawuh tiyang sesepuh. Kok ngoten to, Kang Mas? Menawi ngaten kula purun minangka kula dados senopati perang wonten ing kadipaten Tanjung Anom antawisipun kadipaten Argo nanging kula dados senopati perang kula mboten sabela kelawan Tanjung Anom nanging kula sabela marang kawula oleh Tanjung
mari wonten ing Tanjung Anom. Iya. Nanging mboten belani dhateng panjenengan. Nah iki, kan iku. Iki sing jarane tata krama nek ora ngono. Nggih. Nggih. Sampun kentutan iki. Ing putra menika maju perang ora belani Tanjung Anom. Iki tegesipun malah mesahaken kalian sedaya para kawula menika. Dadi ora nurut perintahku. Apa nek kawula dados korban dos pundi? Ayo. Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu, yen to Kang Mas Sutresna menika maju perang. Kula menika sajake mboten lila yen to Kang Mas menika tansah kaijengan. Kula nyuwun tambahing pangestu kula badhe ngawat-awati Kakang Sutresna. Iya.
tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kat pribaden ketimuran. Oh ya sing eling sendang buah pancene Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wara kompak. Kompik. Kompak rek kompik. Lah sing jawab tak cilik-cilik kok. Bocah iku kok ape ra ono tenan. Oh. Ajek. Iki anggen delok sing ora bayar ku delok nek. Aja sia-sia menungso, iku tunggale makhluk. Kowe iku anggar ketopake kancil nek ndi ana bekakas iku kok. Bekakas semono gedene. Alhamdulillah. Kowe karo aku ditimbali karo Bapak Lurah sendang buah. Didongak-dongakno Bapak Lurah rasan lan setape muga-muga diparingi sedulur waras. Amin. Diparingi rejeki melimpah-limpah. Amin. Sumpian meneh apa munggah haji neh. Amin. Kowe ya tak dongak-dongakno. Mbok dongakno piye? Muga-muga munggah haji. Haji mabrur. Ora. Haji apa? Hajingan. Bajingan. Dongakno kancane senengane kok. Sing penontone ya didongak-dongakno. Piye? Engko nak boban nanggap enak. Nonton Ketoprak Kancil Joyo nyandungo rezeki. Amin. Sing nom-nom cepak judune. Amin. Sing tua-tua panjang ngoyo suwane. Amin. Amin Allahumma. Asin. Asin matamu ngono. Asin kok moto iki lho. Amin. Umume asin ning apa? Uyah. Mosok uyah asin? Oh. Wah, uyah ora asin. Uyah ya asin ah. Pedes. Pedes ku lombok. Ah, uyah ya pedes. Bocah iki ora tau mangan sekolahan kowe. Kowe kepengin bukti? Sowan nang daleme Bulurah. Ngopo? Njaluk uyah sak pringkil. Engko deleh matamu. Waduh, pedese ngono ya. Ora ana ya. Jipo uyah kok matamu tuh. Aduh asine ngono ya. Mulano iki. Oh, timbang uyah. Dek enak iku apa? Semen. Apa? Semen ngopo? Gue ngecor matamu. Lara semen di alung mesisan paku bumi. Gue nyulek matamu. Caiki kok apa rau no caiki? Mau deh tunggak no. Wes kepenak. Bilung mati tumu. Mati yo ben mati. Wong mati, gelem urip kudu gelem mati. Kulo nafsi ndek kotul maut. Nah, manusa ning alam donya iku bakale mati. Wih, kowe kok iso ora ono wong mati kok dikeplaki kancil ora ono. Ora ono ya. Nek tak keplak setahun rong tahun nek Gusti Allah subhanahu orang ijabahi ora mati. Ning ngono. Apa? Tanggaku metu ka lawang nyandung krikil. Tiba blok innalillahi wa innalillahi rajiun. Wih, maune ora ono bali ora ono. Wah. Kene bakale munggah haji karo Pak Lurah kene padoni. Wih, kowe ke? Lho. Kowe. Eh, bapak mertuanya Bapak Kaji. Oh, mertuane Kaji. Heeh. Pak Lurah Kaji. Pak Lurah Kaji, adik-adike walah. Kaji kabeh. Duweke iku ora umum. Alah. Wong aku sing duwe Bapak Kaji mah sombong kok. Kaji golilek. Oh, golilek piye? Wong bapakku jengene Sukaji kok. Kowe ku pangan amu ning ngono iki lho. Ya iki sing diarani Laura. Laura. Lanang ora wedok ora. Oh, dadi makhluke iku to sing diarani sendok ana gantule. Jare wedok kok ana Neng yo ben. Heeh. Wong iku ora padha. Ya ana sing seneng dadi wedok. Wedok. Ya wedok ana sing dadi
lanang yo no. Sing penting orang rugi no. Liyane. Lah, mulane kowe iku ancen ambek iku pasangan sempurna. Pasangan piye? Lho, pasangan ideal, Cel. Angger ndi-ndingon mesti kowe diparani iku. Orang ngerti ora perkara seneng. Perkara apa? Penggemar ketoprak Kancil Jaya. Dewi iki nek nggone sowan kidul. Kidul. Ora cerewet tak idone jasmu kok malah. Kowe jebule pinter basa, Cil. Lho, pinter ale. Alah, hitung tuh 1 nganti 10 iso? Ah, ya iso. Jajal, Cil. Basa lho ya. Basa. Heeh. Setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal, 6, 7, 8. Alah, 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 ngono kok pinter basa. Waduh, setunggal kalih, tiga, sekawan, gangsal, 6, 7. Lho, 6, 7 iki basa. Oke. Lah iya, Dek. Kowe iso? Ade reso gini. Jajal. Setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal. Gansal langkung setunggal, gansal langkung kali, gansal langkung tiga, gansal langkung sekawan, sedoso. Mau nih gurumu itu sekolah ini di? Hah? Gurumu? Neng SKKP. SKKP apa? Sekolah karpe, ora karpe. Oh no, boso nih ngagung, gansal langkung setunggal. Oh no, boso nih langkung-langkungan, aku malah kudu guyu. Lah aku ngendok kowe malah aku kudu ngentut. Eh percaya apa? Bapak. Bapak kepala lurah, desa. Bapak lurah kene kepala desa kene. Mm. Sponsor arep mlebu tidak boleh. Oh. Dilagati dhewe. Walah alhamdulillah. Iki sombeng cadangane ning swarga. Swarga. Sakno wong anggap gelem anggap ketoprak. Heeh. Iku matine cadangane swarga. Heeh, dadi nek nanggap ketoprak cadangane swarga. Mulane diumumno masyarakat kene kabeh, sing urung nanggap ketoprak dandon nanggap ketoprak. Lah, nek ora duwe duit utang BRI. Apa? Nek ora duwe duit ya ora usah nanggap ketoprak. Nanggap ketoprak. Heeh. Iku Pak Lurah tak klerokno. Lah kok iso? Wong nanggap kok ketoprak. Lho kene. Nanggap ketoprak iku padha karo ngingoni rampok ora keto. Lho. Lho kowe iki ngomong kok akhir ngawur. Anak buahku. Heeh. 75. Durung bintang tamune. Tamune ana Tarsan. Ana Utek. Utek. Lho Utek sapa iki? Polo ora Utek. Tapi aja dibasano kok jeneng wong kok dibasano. Ana Tarsan. Ana Buyati Bangir. Buyati pesek. Ah maune Bangir bareng liwat. Ketambak beca. Wah sakit ya. Buyati pesek. Buyati pesek. Terus Doyok. Doyok. Marwiti. Eh? Marwiti. Marwoto, Marwiti. Ya wong-wonge karek cilik. Nandi sik budi ya Marwoto. Marwoto, Marwiti kan awak cilik. Iya iya. Sebabnya apa? Kena apa? Kena dosi. Marai kena dosi. Ora tau mangan segi. Sego lho segi. Sego nak sego berase rak cilik-cilik. Lah kowe ora tak tumpakno montir. Motor. Motor rak gede wong iki mene kok. Kowe numpak motor nak nabrak tembok. Tembok. Tembok nak dhuwur, wong iku mau cilik kok. Telek. Iki lho kowe percaya. Wong asem iki wong akeh nek kene. Penontone ora wong kene tok. Lah wong ndi ae? Waduh kabeh. Ah, Sukodono ana. Ana Sukasana ana. Sukasana ana terus kidul kono. Terus Pereng. Pereng. Eh. Perenge wis tutup. Lho kowe kok hafal kowe tau dadi RT kono? Kok hafal aku? Walah ya, wingi ning kono aku takoni, jenengan kenapa Kancil? Lho kenal lah, Dong. Aku rono dak ngeterno kowe ya. Lah aku kok malah kowe malah entuk wong wedok sing. Lho, malah beneran aku entuk wong wedok prokos. Sakno wong nanggap pondoprak mesti munggah swarga. Kaya Bapak Lurah ini kancane ning swarga. Amin. Iku sedekah karo awake dhewe. Oh. Maune ketoprak 3 tahun ora ngetoprak. Heeh. Perkara dipangan koroni. Kok corona? Corona lak gedhe wong aku cilik ya koroni. Dipangan corona terus Bapak Lurah nganakone maune kan ngene. 2019. Bapak Lurah kan arep nanggap-nanggap pindur iki. Iya. Oleh ketoprak majemono ning durung ana bintang tamune
Bapak lurah ning Mekah Madinah. Lagi munggah haji. Terus 2019. Nanggap pertobrak meneng bintang tamu nih, Tasi. Bareng arep main meneng corona. Ora sido. Terus bareng bar corona. Nyatun Pak Kancil. Sri Mulat tekak no kabeh. Pak lurah. Iya. Jiwa setan. Duwe wae romo. Dojo. Pak utangi 20 juta, Pak. Nak utang aja karo Pak lurah. Karo sapa? Bang Titil. Lah aku utang Bang Titil iki urung tak layakne wis ketu garing diparani. Si gampang. Sedulure Pak lurah iku kaji kabeh. Kaji kabeh. Ora sepuhe Pak lurah yo. Pak Kaji. Nah, beneran. Aku iki bar nampa duit kok Pak Lurah mengko esuk aku arep terus ngulon. Lek nggone Mekah Madinah. Sing kono sapa? Are ngulon. Lah men nang Semarang. Hah? Nang Semarang. Nek Karyadi ya. Iya. Nek Karyadi. Kowe ape ngulon? Apa bener? Ape ngulon nek Karyadi? Ya alhamdulillah cil aku nang Karyadi. Iki loroku wis rada kurang. Ya muga-muga endah mari. Amin. Sakno, kowe kan wong Jawa. Jawa. Kowe ngerti aksara Jawa? Ya ngerti. Aksara Jawa hana caraka iku ana pira? Ana 20. Oh. Goblok. Hana caraka iki ana 20. Ora ana. Lho. Hana caraka iku ana 5. Hana caraka. Dhata sawala. Sing takok dhata sawala sapa? Hana aksara Jawa, ana caraka ana pira? 20. Salah. Pira? 5. Kok iso? Ana caraka. Dhata sawala. Ora takok dhata aku. Berarti ki apal huruf Jawa ya? Apal. Lah huruf Jawa jumlahe ana? 20. Nek dijupuk 9. 11. Ora iso. Oh, tak culek matamu kok malah. 20 dijupuk 9. Ibu songo yo 11. Alah yo ora iso ah. Dijupuk 18. Edan iku. Lah yo huruf Jawa ana pira? 20. 20 nek dijupuk 9. Dak karek 18. 9 karo 9. Heeh. Lho melu aku. Lah apa? Saking diesel. Benakno kabel. Gak. Lah apa? Tak setrum cocotmu. Kowe kan kudune wong Islam kok kudu iso salat. Ah salat iso. Kowe iso salat? Iso. Ana ana adzan. Allahu Akbar. Lah terus salat. Ah salatmu ora sah. Lho kok iso? Ora wudu. Wudu sik lagi salat. Lah wudu. Iku upamane bar wudu nyenggol bocah wedok. Yo batal lah ora mukrim. Berarti kudune? Kudune. Carane wudu? Raine tangane pokoke ben bersih. Iso salat neh. Lah nek upamane ngentut ngono. Yo malah batal iku jorok. Yo kudu diwundoni neh. Diwundoni neh. Carane wundu? Raine tangane kabeh sak awake. Lah ngentut metu ndi? Metu bokong. Lah bokonge ora diwundoni. Takon Pak Lurah e, tau ana wong wudu nek nyawahi tu wudu ana. Apa bongkong? Berarti ngilangi kadas ya, kadas cilik. Ora ana biarpun sing salah kene, sing diwundoni mesti sak kene. Saiki nyuwun sewu ya.